Dok Fajrin. Saiki mundak waras. Original wayang karo gedruk. Ayo maju. Eman-eman sang wayang kara wayangan ing ngareng-ngareng ngerti sumbe
tansah lumaku ing daya wayang korong Cinta Mulia. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Hari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta, saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya, membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu jika tak ternoda nafsu yang hina, rasa cinta
Heeh. Bersama teman-teman original wayang Ngoro Gejrot tembang sepanjang masa Liwong. Iyong, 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 iyong. Liwong Maela Sabrina. Liman Setu. Zaman semau-semau iki nadyan abot dilakoni karo Fajrin. Jan rangira nek arep wetenge cilik kok ngono kuwi. Nah, iki dawete. Donke ngomen do dombe. Nah. Nek kuwi wis ke kakang kuwi. Nah. Iki komandan nek kon ngedunke wedang. Ora apa-apa wong multifungsi bolo dhewe kok tak aja nganggen. Diteruske. Teruske. Nah, Oh ya. Kayak rada masuk angin iki kepiye, Jan? metu ngirung. Hah? Metu ngirung. Ngono, anget-anget jupong apa rak? Hah? Aja, sing halus. Sing halus. Sing halus. Sing Ya halus. ora usah ngono-ngono kuwi. Sabda pandi Liwong Hipop Maela Sabrina. ayo ing siseku. Iyo iya iyo. Iyo iya iyo. Cukup, masih. Masih
Polo. Ah. Iki kayane nganu Kang. Kepiye? Nek es teh po es jeruk ki seger. Nah, ning ya aja ming siji apa loro. Oh anake akeh mburi ngono ta. Ah, ya malah. Ngono to, Pang? Jupang. Es teh po es jeruk, Pang. Terus ke? Terus ke, karen sithik. Ya. Pitike jan kaya kasatan banyu kae. Aku ya gumun lho. Napas tua. Ngerti ra? Gumunku iki kok ya le gawe iki ya abang ijo ngono. Heeh, jan wis apik tenan pokoke. Mongko tanpa semaya. Kadek sesuk melu-melu ya sing urung ana. Heeh. Heeh. Yo, diteruske, arek sithik ya. Asik. Heeh, wis selak sore engko ndak selak mesake layangane ndak selak mumbul. Sabda pandita. Asik. Ambiar sedaya ayo lendang dibalekke Yo! Bali, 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 Bali.
Terima kasih teman-teman OWG original